restinyo melun jana. Karno kani suku nyewe jeja wancinyo ngendikanyo sang penambahan sidem permaneming rati wong jagat jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang ninangku rada beda karo adat sing wis dini sawanmu cantrik cantrik sapu angin kok dadi sih kurang titen anggonmu nyantrik ana ing ngersaning penembahan kini sabab opo kok dadi aku iki paring dawuh kaya mengkono cantrik sak ben ana patuladan sak ben ana patengara sliramu wis dak wene keterangan nanging sababe ngopo dini cantrik iki kok yo orang titen kahananing patuladan sing wis kok rasake enggal moro maturo waro mo gentang koprong setan duduk wong kucing jari jangkrong karso kempong waro po wucu tutup wong bah inggih kula ngaturaken sing lepat kula ngaturaken sembah sugem kula mugi kunjuk wonten ing kersanipun penembahan. Iya iya cantrik wis tak tedo tak trimo tak tompo tangan guru. Ora liwat pujo panestu kenggal tanpa nono. Sangka tanggen kula mundi Mbah, datusaken jimat kula salaminipun kula mundi pangestinipun penembahan kapiworo. Ora titen. Engkang pundi Mbah? Olehmu marak sowan gupuh. Sababe ngopo awakmu kok rada gupuh? Wala to Mbah. Anggen kula gugup wonten ngersanipun penembahan awet kula ngliwet mboten kados sak menika dinten, Mbah. Ngono. Inggih. Panjenenganipun barek inggih dawuh kula kedah mundhut kendhel engang agengipun sak jambe. Iya panjene. Nanging sababipun menapa inggih bekecek mawon Pak mboten saged matung atus inggih agengipun sak jambe ke mawon. Cantri iku mengku tulodo. Ana tengara nanging sliramu durung titen. Wong atas sing lumrah-lumrahe dene cantrik sapangan iki yen ngliwet iku lumrahe wong ngliwet apa medhi la wong pancene ana pagunungan. Lumrahe wong yaiku ngliwet iku ana ing kendhel lumrah nanging sababe ngopo cantrik kok tak kongkon ngliwet ana kendhel sing gedhene sak jambe iki ora kanggo awakmu. Ora kanggo aku iki mengko yaiku nyediani ana tamu nanging ora tamu mrene tamune kesasar cantik. Ana apa? Gentang koprong setan duduk wong kucing jare jangkrong teng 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 teng. Ora apa? Hai nggih panjenengan ngaten. Kangge tetulung dateng yen kesasar ngriki, Mbah. Iya, tunggun sawetara yen bisa papaken. Mundur asnik kro ku menyang ono ko eng ketyono yen ono tempo saknalika dining sowaning rek nggih cantrik sapuan mapak lampahipun Raden Anjilo
pendek pendek di dapur nampak terusan jalan tangan ajri arah jalan jilo marak sowan. Iya cek ini lunggu kang prayuga. Soyo ketawis marak ngarso sewu lepat kula sang ayugi penben tesim nika anggen kula marak sowan wonten ing salebetipun pertapan nanging raosing manah kula radi ajrih kawontenipun pertapan iya Ki Sanak wis tak tampa anggonmu ngaturna wedi ning sejatine ora dadi sabab inggih yun sewu kula ngaturaken sewu lepat ora dadi apa ora salah sungkem kula mugi kunjuk sang ayugi iya wis tak tedha tak trimo tak tampa tangan kluru pangestuku enggal tampan ana sanget anggen kula mundi mugi dados jimat kula paripih puja pangestinipun sang ayugi penemban aja dadi atimu ya slirami ki rak diutani ratu inggih nami kula Raden Anjilo. Anjilo inggih. Waduh penemban. Muwi ajrih raosing manah kula penemban. Padha sampun pirsa yen dalem nika diutanipun pendhara kula Ratu Ngayogja Pancawati. Engang jejuluk Nalendra Bathara Rama. Inggih mboten lepat dawuh pengendikanipun Sang Ayugi penemban. Sakwang sinipun menika dembok bundi penemban. Iki pertapan Kendali Sodo. Peparatku sang liku begawan kapiworo. Ladalah pertapaning apik asmane. Yang asepuh inggih prayugi asmanipun. Iki menika pertapan Kendali Sodo. Peparatipun sang ayugi penemban begawan kapiworo. Iya mengkuno Anjilo. Engang wonten wingking keperah menopo mapak kulo minggah wontening dembok meniko kolowau. Wara, so aku Cantrik Sapuangin. Cantrik Sapuangin. Iya, aku Cantrik Sapuangin. Sak durunge, ciliramiki tak wene keterangan sing akeh-akeh. Ciliramu opo kerso bakal tak aturi dahar.
Sinten mangger miyen sangayugi kula kinten mboten saged ngraosaken menapa sesegahanipun sangayugi penembahan yen dereng gamblang anggen kula gadah tujuan. Oh ngono. Inggih. Jadi rami iki arep menyang negara Ngalengka diraja. Arep sowan oning Yaksendra Ratu Ngalengka Dasamuka. Sliramu saguh mboyongi bendaramu Ayu Ratu Dewi Sinta kang wis kacidra Ratu Hangkara leketeking jagat belah-belahane alam. Ratu Ngalengka iku Ratu Hangkara, ratu kang wis den arani leketeking jagat. Inggih. Bakal keleksanan sliramu sowan nang negara Ngalengka diraja, keleksanan bisa pinanggih marang bendaramu Ayu Ratu Dewi Sinta. Matur nembah nuwun sanget penemban. Matur nembah nuwun sanget. Nanging Raden Anjilo ora kelakon dadak enggal ngerti kaya apa gelare negara Ngalengka. Kaya ngapa wujuding Yaksendra Dasamuka yen ora diterake cantrikku kang aran Cantrik Sapuwangin sing ana mburi kuwi iki. Oh, inggih matur nembanu sanget. Sadurunge sliram iki mengko tak wene dalan, diterake cantrikku Sapuwangin luwih becik enten ana iki cek ora gawe gelaning pikir cantrik. Wonten dawuh, Mbah. Sliramu kudu mundhut yaiku sing wis kok sediani sak durunge anjira teko. Oh nggih, Mbah. Das enten ana tak pondhotno liwet ku mau. Iya, matur. Anjilo sing wis disediakno sadurunge awak miki mang tekan ana kene. Ya wis kaya mengkene iki penggaweane pendhita lan cantrik. Seneng banget pikiring pendhita, pikiring cantrik yang tetulung marang wong sing kesasar kaya dening Anjilo iki mau. Moro tak aturi dahara liwet kang wis disiagakake cantrik Sapuwangin. Bayar mengsen salebeting batin Raden Anjilo. Lah iya wong atas sing liwet kendilimu sak jambi kok disuguhno aku. Oh kaya dene nyepelekno penembani. Mekaten menggah penggagasipun Raden Anjilo Kencana. Ya becike tak pangane aja nganti aku gawe gelane sang penembahan awit ila-ila yen pendhita iku mandi. Penggagasipun Anjilo gimniko sang pegawan kapiworo berso. Aduh cantrik ngerasani cantrik milo Mbah. Iya rasaning batine si Anjilo Kencana aweng liwet sak mini kok disuguhno. Woi Des aku gak nenyek asih wetemu jembleng ngono gak nyerontek. Iya, wis dahar entah. Iki sewu matur mbah nuwun. Iya. Saknalika dipun dahar, lampahipun liwet ingkang agengipun kendhile mung sak jambe. Nanging dipun puluk wong salah langsung tesih kathah ingkang kantun. Mboten saged telas kawirangan Anjilo Kencana pegel atine dunta sak kendhil-kendhile. Waduh. Kan tiba ngantai nani
wis entek liwete cantrik. Belain mbah, mboten nate nedha niki mbah, tandane diuntal sak kendil-kendile mbah. Ya wis ora dadi sabab. Anjilo wonten dawuh ben, kaya ngopo? Ih. Wis entek sampun. Saka rumangsaku gorong entek. Ayo. Dikemah-kemah mboten saged mlebet dhateng wedharan. Ing kono kantil dadi kemilaning kethek nyuwenengen. Ih, sampun kandhek. Nggih menika tetedhan ingkang sampun dipun paringaken dalem anjilo. Sampun kula nyuwun pamit panembahan. Enggal kula menika nyumurugi kados pundi? Gelaripun negari Ngalengka Cantrik. Wonten dawuh, Mbah. Terno anjilo iki. Aja nganti mengko kujiwa enggal kancik ana negara Ngalengka. Yen ngaten dadah kula nyuwun pamit, Mbah. Benban kula nyuwun pamit, Mbah. Iya ya anjilo tak dongakno slamet enggal tutup. Kacarito cantrik sapangen nebeh kemawon anggenipun melampah. Raden Anjilo mandek mayo. Dadi Anjilo niat ngeterno apa ora? Sahahahi, cantrik. Cantrik kebatan aja kesuwen enggal aku ngerti sak pira jembar jute negara Ngalengka aja ngari ae. Setan duduk uang kucing jari jerangkrong. Wala apa hutul? Ono apa man? Awak mikniat ngeterno aku apa tapa nyepelek no anjilo? Niat ngeterno anjilo? Sababi apa aku aduh awak mukuk ngareni. Sababi apa aku aduh awak mukuk ngareni. Diki o, diki o. Yang nantasin aku muanya banter aku. Waduh dapurmu tetekmu kaya geji kaya kok. Nyepelek no Raden Anjilo. Wes tadi ki o. Ayo bareng. Yen panjeni ora bareng. Mertandak no ngetok no yen cantrik sapuangan iki. Nyepelek no Anjilo. Yen kurang percaya ayo. Yen kaya mungkul. Tak bareng ni ngelakuin Anjilo. Iya. Yeah. Kecil mampah sesarengan cantrik sapu angin lan anjilo. Kejenggelen pikirin cantrik sapu angin. Anjilo tipun balet cantrik sapu angin. Ketinggal tebeh lampai pun anjilo kaget Raden Anjilo. Bela dalah waduh. Deke kaya gejik dadak. Aku disalep. Nyepelek no anjilo ya. Tak rapali aji sepi angin. Dike aku tinimbang cantrik sapu angin. Thank you.
Ya iku kagetin pikirku ya. Anjilo. Anjilo yang panjen nyalip apapun gak kegono tak repali aji bajingkir diki aku. Waduh, waduh, baik. Duduk sebelah ini Dewi Candri. Candri sabangin bisa ngambah kiri gantoro podo karo ngiling no wong lali. Tak rapali aji bajing kiri. Biar. Akhirin podo bantri podo orang durip kebabasan kebacet orang tapring jagad wetan. Bodoh. Andre. Apa anjela kenyong? Selira membalap aku kok sajak koyo-koyo. Podo bantere. Akhire kira-kira cedek negara Ngalengko. Wah, kelain kebarus. Kebarus koyo apa? Kebacut. Tinimbang kebacute karo sing dijujuk. Akeh kebacute tinimbang negara Ngalengko. Wah, yen ngono digdaya temen. Mula aja ngenyek, mula aja nyepelek naku. Batine anjilo nyepelek naku. Awakmu saiki tak takoni, ngaku. Ajimu singgoyo menggoniku gak pantas kedua awakmu. Tak jaluk bisa kedua aku sebab aku winongko duitane ratu, mbok menawaku diduto. Maneh karo pendaraku aja nganti kuciwo. Ilmumu soko penemban lungno aku. Oh, gak iso. Bisa kelakon awakmu podo karo kadik dayaku nangin yang iso nyempel bauku. Waduh kurang ajar. Ayo, ayo. Dik daning anjilo lan cantrik sapu angin. Wurung ngeterno nang negara Ngalengko perang jotos jinotos tempak tinembakan. Cantrik den jotos ora pedas.
jilo dijotos yo ora apa-apa. Kumpel atus sami cikancik dalik maning ana pertapan Kendhal sapa kaget pegawan Kapiwara. Sekaring bau pono langgeng. Cantrik sapu angin. Waraman, uninggih kula, Mbah. Waduh, cantrik. Lah wong dika ngeterno Anjila kok bali maneh. Uninggih, lepatipun Anjila piyambak. Salah Anjila sing kaya ngopo? Piyambak pun badhe nyuwun kasekten kados kula. Mangkane, mboten saged, saged yen saged nyempal bau kula. Lombot nrimaken penemban. Awit persasat cantrik menika nyebelaken dhateng kula Raden Anjila. Mboten Mbah, kula mboten pareng kawan kali Anjila. Kula mboten pareng kawan kali cantrik engko sik engko dhisik padha karo sliramu iki tetep ora eling marang pawulinge penembar. Cantrik, nuwun kula Mbah. Wong urip kuwi wis diwanci cinore ing jagat. Parandene aku lan sliramu iku upamaning manuk kudu ndolek kurungan. Upamaning yeswane iku wis ganep titi wanci kudu bali yaiku apa medine wong urip gadangane pati dining swarga neraka apa jari kelakuane. Aduh cantrik. Wala to Mbah. Penyenengan kok ngendikake ampun Mbah. Aku kudu nangis Mbah. Aja ngono. Cantrik, mboten dawuh, Mbah. Sliramu nangis-nangis iki apa ana? Wong urip iku mati mlungsungi. Nggih mboten wonten, Mbah. Aja katik susah. Titi wanci cinore ing jagat ora kena dinaya kaya ngapa. Nggih, Mbah. Sebab aku biyen nate ndongeng nyawakmu dine. Yen wis ana wong bisa nekani pertapan Kendhali Sada, aku karo awakmu mung trimo pasrah lan ayun nderek kono. Iki Mbah, atas budi. Aja nangis. Wis ditilanci ya. Nggih, Mbah. Endi Anjila wonten dawuh penemban. Rada maju lungguhmu. Inggih. Wonten menapa penemban? Aku ninggal lekas sepisan. Pertapan Kendhali Sada iki besok wengkun ya Anjila. Lah kok bisa ngayugi penemban ngendi akan mekaten? Iya. Wengkun pertapan Kendhali Sada jenengku besok PN. Senajan cantrik sapu angin uga ora bisa pisah karo awakmu. Tesih dereng nyandak, tesih dereng saged nampi menopo ingkang sampun kadhawaken Sang Ayugi Begawan Kapiwara. Seliramu pisan dak pasrai kahananing dempok Kendhali Sada senajan ora saiki yang wis diwasa wis cukup yeswaning Anjila iki nggonmu. Inggih pisan ping pindho aku ku melu awakmu asmaku peparapku PN. Inggih ngestaken dawuh.
lan anggonmu duwe kekarepan iki pasti keturutan. Mengko yen wis kahanan iki kabeh ndeleng aku silang wis ora ketinggal aku mengko gandang anggonmu nyawang kahananing negara Ngalengka Diraja. Lan engang pungkasan aku menehi keterangan Anjilo bendaramu ayu iki ana ing dalem yaiku dalem Taman Suka. Wonten ing dalem Taman Suka iku mengko njijiko sisih lor iku pawelingku wis semedya Candrik wonten dawa wah aja nangis takon iki kok dadi meneng-meneng nangis nggih Pak. Sebab wis oleh panggonan. Ya wis oleh panggonan iku ora dinaya kaya ngapa maneh. Nggih, ing atine tak dawuh. Kendel sawetawis pinatan semedi bareng semedi ngeningno ciptane. Sang pegawan Kadiwara. Pandeng pinandeng soro cinorot sak kebatit neto. Sak ketipin paninga. Aladen Anjilo punya boten perso pendan penemban manjeng dateng dasating Aladen Anjilo kencono denarani tritunggal tritelu tunggalnya wiji. Terawangan umpama ning aku mlaku mongko aku durung tindak matur banun marang Gusti ingkang karya jagat matur banun sanget dumateng Gusti ingkang ngayomi dhateng kula Gusti ya iki pawelingi penemban tak tinggal sawetara pertapan Gendari Sodo sak ojotan kancik oneng teping siringin dalem pertamanan Soko. Kacarito engkang sampun wonten teping siringe negari Ngalengka. Ing kono ana tukang timbang nampi dawuh pengendikaning Yaksendra Dasamuka. Aja jenenge menungsa ora ditotalo. Senajan to banyu ae ditimbang. Awis sampun sawatawis dangu kusmaning ayu ni Dewi Sinta wonten ing dalem Taman Soko. Radi culiko lampahipun Dasamuka. Aja nganti ana penyelundup saking negara Pancawati mula banyu ae ditimbang. Tukang timbang nimbali Pak Mujeni. Gini, wono kawan, gini, wono kawan. Kawan, Pak Mujeni, kula ndoro tukang timbang
dawe bendaramu kudu tak estok noke, nggih. Sangking yiku curiganing dining bendaramu kang wis mboyongi Dewi Ayu Sinta. Ojo jenenge menungso maning ora ditotal. Wong nggih wong rakyat kula ditoleti areng kabeh kok. Nggih hawit kuatos wonten kawula saking negari Pancawati. Lah iya ngono, nganti aku diunangno nimbang banyu. Nggih. Menika celakipun dalem Taman Suka. Yang sampun dipun panggeni Ndara Kula Ayu Dewi Sinta. Iya, iki rupane ana mbok mban diwites Bendaramu Ayu Sinta rupane kok nggih iku ngendhit kendhil katingan sunang sendang iki rupane. Cira momong ana ayo. Aja kaca sumayaning pethek ana radone ayo. Kembang mekar wos nang glow. Ndara kula den, ndara tukang timbang. Yo, Mban. Kula badhe ngangsu timbangen dhisik kendhilmu kosong ana pirang kilo. Inggih, disawangen Mbak Mujeni. Nggih, kirang langkung namung 3,5 kilo. Yo, kendhile rada abot. Wis, mengko yen ana banyune timbangen maneh. Mundur salira pecek ana ratune ngayo to wayang. Raden Anjilo sampun pirsa yen ana dutane Dewi Sinta awit Anjilo sampun pinanjingan pegawan kapiworo lan cantrik sapu angin. Sampun gamblang amriksaning dini nyawang dalem pertamanan Suka. Penggagasipun Anjilo adalah bagus sih kaya ngene dalem Taman Suka. Wah, panjenengan negara gedhe ya gedhe jajane. Lho rupane ana mban ngangsu. Saknalika Anjilo mepes raga ilang Anjilo wujud bedhes cilik kaya bedhes kluwen. Radi nyelak wonten sendang. Awit sampun pinanjingan pegawan kapiworo saged mencolo putra, mencolo putri saking dayaning pegawan kapiworo pinanggih mbok mban ngangsu. Anjilo kencana etok-etok njaluk ngombe. Denayu kula nyuwun nginum denayu. Lae kok dadi ana kethek kaya peluwen. Waduh. Ya lae sakno. Iya ya wis. Ngombe ya ngombe ana kendhil. Pamet tak mangko petuk aku kethek. Iya. Sekikine ora njaluk ngombe. Sejatine Anjilo kencana mung bakal nyemplungake bukti wujuding ali-ali setya ampal. Iya. Beda beningi banyu. Lan bobote ya beda. Saknalika dipun timbang malih. Iya. Menika Den badhe kula timbang. Iya, biasae awak menimbang banyu iku bobote ana 10 kilo. Helae, nggih. Lah, kok dadi beda nggih Pak Mujeni? Nggih lumrah nun benten namung sekedhik mawon. Mbok menawi wonten menopo ngapa ten lebet tak sampun limrah. Ya wis ora dadi sebab. Jugo bedane ora akeh. Yen kaya mengkono wis gon bali apa medine. Lah nggih matur nuwun menika. Naturaken wonten ing pendaraning Dewi Sinta. Dewi Sinta sampun pirsa awit ketingan nyemr momong guwayaning Setya Ampal utawa salebeting kendhil ingkang dipun indit mbok ban menika kala wau. Iya. Kusmaningane Dewi Sinta taken, Bang.
ana apa ae we gawandene. Mbok mban matur yen pinanggih kenyong, mbok mban matur yen pinanggih kethek alit. Senajan rupa-rupa ae, gon mrene nyestokno dawuh mbok mban marak wonten ing tukang timbang malih. Lae. Den kula badhe nimbang malih. Wah, ngangsu gak putus-putus. Ngangsu maneh. Lae nggih. Ya wis, dorok wis ngerti bobote kendilmu. Iki ngangsu maneh. Inggih. Oh iya. Mbok mban ngangsu malih. Sampun pinanggih ketek. Saknalika ketek dipun wadai kendil rening anjilo wis pinanjingan pegawan kapior bisa mepes ragane melebet wonten salebetipun kendil malih. Ketek awakmu bokene aku diutus pendaraku. Yen ngono tak pepesing ragaku aja nganti konangan. Aja nganti nyumurupi kahanan yang tukang timbang ya aku tak melungker ana jero kendil. Ayo. Ngayu sotejo sumayanya petik ono ratu ningayu kembang mekar wos nang gelo. Ban oleh menimbang banyi kok gak ono bobot iki sebab apa? Ban lah kok aneh lah. Ya boten toyanipun kok boten bobotipun das pundi? Iya. Aladen anjira kepireng. Kandhane tukang timbang. Saknalika piyambe pun damel bobot sing luwih abot saknalika timbangan pedhot. Nampak dadane tukang timbang saknalika ndadosaken palastra ponokan mlajeng. Mbok mban, ojo kaget setemene. Aku iki diutaning pendaraku Nalendra Bathara Rama. Ya napa jenengan iki wau? Nggih. Tukang timbang kesampluk timbangan pecah dodone babah jano ojo semelang ayo enggal-enggal aku marak sowan ing ngersane pendaraku Ayu Dewi Sinta. Denayu menika dawuh panjenengan kula estaken. Wonten kethek putih mempelak. Dan iki sing wis tak kandakno ceramu mau, Mbak. Inggih, Denayu Sinta menika. Enggal ceramu rada mundur tak takonane. Wanara sapa kang dadi asmamu Wanara? Sak derengipun kula matur namung kula ngaturaken sembah sungem kula mawanti wanti mugi kunjut. Wis tak tampa. Inggih. Nanging tuku tampan ana ya Wanara. Sanget anggen kula mundi Denayu. Menapa iki sampun mboten lepat paduka menika Denayu Sinta? Iya. Aku pendara Mayu Sinta. Bali siramu sapa no Wanara? Kula menika diutanipun pendara kula Nalendra Bathara Rama. Nami kula Araden Anjila Kencana. Dutaning pendaramu. Yen ngono Anjila, pendaramu iki sik abot marang aku.
bendoro dal Gusti. Mboten malah bingah. Paduka malah ular den ayu. Pancila. Enak manggung mung mlebis. Kakak rene keprangan ya Pancila. Pendoro kula ayu Dewi Sinta mboten malah bingah anggen kula marak sowan paduka den ayu kok inggih ngular ananing aku nangis sliramu asing nyemplung agali alis diampal inggih mengaten den ayu mila anggen kula nyemplungaken alis diampal hawit tesih menika kulo dipun pirsani pendoro dalam denayu Dewi Sinta. Kulo piyambak kita semeniko nyumurupi paduka denayu. Winungo kangge bukti pranyoto yang kulo meniko duitani pun pendoro kulo Betor Romo. Kendaramu yang ngonorah duwe batin sing kaya-kaya ngopo Hanjilo. Wujud yang setiampal kita gawe. Pas marang drijiku tandaning pendara mesti abot karo aku Anjilo. Waduh denayu. Naning katris naning pendaramu ora benggang serambut karo aku yo Anjilo. Inggih denayu. Inggih panjenipun jang katris nanika inggih mekaten. Aduh. Aku pulih iling-iling areke. Ramu kok sajak ana sing kok iling-iling. Ora dadi sebab banjur wigatine apa Anjilo. Saestunipun kula menika kaduta pendoro dalem kapurih mboyongi paduka tulak wali bareng sedina. Mboyongi aku. Inggih. Engko dhisik rening bungahing pikirku. Trijata. Trijata. Wong wonten dawuh Kanjeng Wayu. Sliramu kudu mundut pos jenggi sing wis tak iris kari sigar paringno Anjilo. Winangka ganjaran iki kanggo tamba ngelak ya Anjilo bunga teker. Matur nuwun. Biar cemlot gue yang nyawa yang cinondro katyo nersep nandreyo Raden Anjilo ningali ganjaran wujudipun namung poh jenggi kantun sepalih boten ngangge pamit sanging bungae sang Anjilo. Dipun dahar lampai pun pojenggi. Mboten limrah sekecanipun. Ladalah waduh yang waduh. Denayu, denayu. Menika kelawan naminipun menopo. Iki mau Anjilo. Diarani
yaiku buah pos jenggi. Oh, pos jenggi. Iya. Menapa iki nyun sewu tenai? Nyun sewu. Menapa iki boten tunggilipun melih? Ramu takon tunggal ya ora ana. Upaminipun menika wite ngaten. Ana yen sami ketakon wite pos jenggi nanging ora perlu dadak rame ku takon. Nyun sewu nggih Kanjeng Wayu. Iya Trijata. Kenapa? Kerayu gini pun mbak ngedipun detahin kemawon. Nyuwun sewu kula marek ngersopo duka Kanjeng Wayu. Atus pun dimenggah kula detahkan kemawon awet inggih menikoy mas aget. Ngaturi perso dateng po duka Kanjeng Wayu Sinto. Trijata. Aku rada kuatir mengko katimbang rame kahananing para wadya bala ngalengka. Ora worong yen dosaku mara tekan mrene aku moh nyawang Trijata. Kusmaning ayu ni Dewi Trijata putraning Gunawan Kunto Wibisana kadang nem dimateng dosa muka. Lenggat-lenggat solae. Nanging nyawang Raden Anjilo rada kesemaran hawit. Ningali Raden Anjilo cemlorot guwaya tejaning awit gadah wulu Banyumas. Anggenipun lenggara dinyelak. Umpamaning Suwarawati rada usek anggenipun lenggah. Awit wonten ingkang dipun kinten. Utaminipun kula nyuwun dedhaken ngaten dos pundi Kanjeng Wayu? Ya wis jan panjenengan sami kesaguh. Ngeterno dening Anjilo tak pangestoni Trijata yen kaya mengkono kados pundi ayo ya Anjilo tak derekno tak terno aja nganti srami iki mengko konangan sing jaga wit pas jenggi ku akeh sing jaga wadya bala buta balane Kanjeng Wadasa muka jeneng iki sapa aku kusmane nang Dewi Trijata jenengku. Yen panjenengan sami welas ih sinuwun denayu. Denayu Dewi Sinta. Kula nyuwun tambe pangestu saged kelampan anggen kula nyumurupi witing pojenggi. Iya iya Anjilo tak pangestu. Juting wanoro. Ini apa lo wulun kok cik aluse. Ulan lo pote mepak. Salahan kok orang-orang regete. Kok ngopo kok cik bagusin. Nyawang ngone ku blenek nyawang gini kok seneng lo. Kok apa lah. Ini kak aku mau ngadep rono lo. Kok dengan kok iring aku itu sopa nih. Jemunuk payang. Kutah Trijata. Ojo akake sing dibagas awit mung kepinginku enggal lo keturutan kaya ngopo wujuding witing pojenggi sebab aku ngrasakno rasaning pojenggi iku mau kaya-kaya sak jagat sepramujinta ora ana sing bandingi enake pojenggi ngene ya panjenengane tak derekno mrono nanging kanthi janji. Janji apa? Ora bakal ana apa-apa yang aku sing ngetrono-mrono nang janji ya aku meneh-meneh opah ana ya. Yo aja kuatir. Leganing pikirku njaluk ganjaran pirang yuta paribasane. Tobat gak
ini apa duit negara ngalengkok orang kurang donya brono. Orang kekurangan duit yang negara ngalengkok aku orang bote aku bisa ngomong saya. Tak sama aku pas aku mani dalam ini kode dulu. Wah, duh, wah. Atau malah apa aku merini man. Waduh. Ya wis, mosok budu. Ini nang besok orang rumongso. Tapi ki durung tahu ya ya apa. Kurang gak rumongso. Wadi, ojo sing gak enggak iku wadi. Si wadi raya gak apa ngerono. Ayo, Anjilo, tak jarak nama sama Anjilo. Saking pindere Kusmani ngayuni Dewi Trijodo awit piyambakipun putri ing wilayah Ngalengkok. Sampun mangertos watek wantinipun bolo ing negari Ngalengkok Diraja. Saknalika Kusmani ngayuni Dewi Trijodo mundhut inuman kangge ngirim engang jagi witing pojenggi. Raden Anjilo. Lho, sing kok gawe iku unjukan apa? Karada sengak Trijodo. Ya iki lho nek pembelane panjenengan. Besok aja nganti lali ya, apa perlu saiki janji. Upamane wis kelakon boyongi Kanjeng Wayu Dewi Sinta. Besok aku ya melu boyongan tono ya. Ya wis aja kuatir. Saking abote hanggonku kepingin kaya apa wujuding witing pojenggi. Nah, lu atas imbelani poh kok tadi. Kaya ngono. Ya usah jago hati muka tak kirimi sing jago pojenggi. Kok kirim apa? Inuman sing bisa mendemi tumraping wong sing jago iku mendane bungai. Kang Mas Anjilo. Aja nyeluk Kang Mas. Disawang lan dirungokake kurang bener awit mung aku iku wujudku wanara. Wanara rak ya wong ngene lah tresnaku iki ora bisa pisah wong tresnasi ala kaya ngapa persaku bagus iku. Wong tresnaku senajan rupane kaya ajib ya ganteng ae. Ini iki lha ana apa-apa mangkelku gak iso entek lho. Iso-iso kasur iku tak obong lho. Wes, ojo ngilun sing enggak. Dadi awang mau durung putus digongkon. Iya. Kancik wonten ing panggenanipun para wadya bole kang sampun jadi kok tinggi. Kacarito engang sampun pacek baris wontening kiwo tengening wit pojenggi. Wadya bolo raseksa wadya bolo ngalengka wujuding buta. Ewang buta orang duwe sebut orang duwe duga lan orang duwe toto. Podo yiku mbeso jejebengan hawit sampun ngedep lampai pun inuman kesenengane. Sareng dipun kirim inuman arak lan Kusmaning ngayuni Dewi Trijodo. Tingkae kaya wong jejidoran patape.
Adikku di adikku padha kumpul kene yai. Ayo ngawiyo. Carita kang sampun wonten ing sak kiwa tengening pojenggi wadya bala ngalengka wujuding raseksa wadya bala ing ngalengka balaning Prabu Dasamuka wujuding buta ora disebut ora duwe duga ora duwe tata. Engang sampun mimpin sekeng para wadya bala ageng inggil pinarengan asma Diktya Kala Hanoman. Engang wonten ing ngersanipun Diktya Kala Hanoman, Diktya Kala Prabancana. Apa dining sing lenggah ana suwingipun Diktya Kala Prabancana. Diktya Kala Prabasuta. Dini wingin piyambak Diktya Kala Handayawati pating gemeluruh suarane. Jenenge apik nanging dedeg piadeking buta. Rumangsa bungah. Anggenipun jagi kawontenipun pojenggi awit dipun aturing unjukan inuman sak piturute kesenenganipun Diktya Kala Anoman lan Prabancana Prandining Prabasuta lan Diktya Kala Handayawati. Yen nyuwara kaya nggorek-gorek koning salebeting alun-alun mekaten dawuh pengendikane. Wah, gadhangipun Kakang di Prabancana. Oh, napa Kakang? Napa Kakang di bali aku? Oh, napa Kakang?
cendo percendinyo metalero eleng kono tripaya yang kro-kro kaco panas patinyo Gojreng, kau panggil perisana tualadalah. Tak sawang kaya kadanging pun kakang. Yai, yai, Prabanjono. Ono dawu mopo kakang. Opo dinisiadi, Prabu Suto lan Handoyowati. Ono dawu mopo kakang. Nimbali aku adimu, ono dawuh mopo kakang. Ora kaya iki dining senenging pun kakang sekadang. Yayi, ayo bodo tiesto ake, dawuh pengendikaning pendaramu. Ojo nganti nguji ake hawit poh cenggiki mung setahun uwa sawiji. Nanging sawiji ono woe, ing duwur ono kembangimu lo ojo nyembrana ake. Kyai, yoyo kakang, tak estok nopo dawuh pengendikaning kakang Dikyo Kala Hanoman, Yayi Prabanjono. Sarening rada payah aku mari ngunjuk inuman sing wis den kiring bendaramu ayu Dewi Trijodo di. Aku tak lereh sak wedoro wah. Rodo abot sanggane awakku uga aku abot rodo mabuk maka wah aku dhewe yo ka aku dhewe yo ka wah kileri gemanti hanggo ngaso yo jebati yo Dewa Bathara. Abot temen-temen kusmani ngayuni Dewi Trijodo banget oleh mbelani aku. Waduh, aku ya seneng, ya susah. Senengi aku wis kancik ana negara Ngalengka. Apa kekarepan aku ana kini keturutan? Apa maneh Trijodo? Melaku sak melaku kentolku gosong kabeh. Ya, wis ora dadi sabab iki wujude. Witing pojenggi coba tak penek dhuwure ku rupane ana wae sawiji mendane yo. Kemampu ku enak iki pojenggi, pojenggi. Dadi kekarepan. Waduh, ono wae mung sawiji tak pangan. Waduh, enak. Poh jenggi. Lho kok gak ono tunggal. Mongko witing poh semene gedine mung sawiji lho. Nduri kok ono pentil campur kembang. Wes, jajal tak pangane. Pentile iku. Waduh.
Waduh, pentil enak koyo. Kembangnya tak cacak. Kembangnya mestine gurih dulu. Waduh, waduh, wah, wah, wah. Wah, koyo-koyo sak jagat gak ono sing bandingi enak ipo jenggi. Kembang enak. Kupusi cacak kudus. Waduh, pupus enak, godong enak. Wah, brindil pange tak kerakot tipisan. Si jajal, witi iki tak kerakot tarik kape sak kulit. Waduh, tak benak, waduh. Nalika brindil witing pojingi amung kanten wite. Witing sing rada pucuk nganti dikrikiti karo Araden Anjilo. Namung kanten bonggele. Sak nalika bonggel dipun jebol. Dipun abas abis disebeto wadyo bolopot. Tuh jengirat kabeh. Lajalah wadyo. Melekat ado awa melekat deneng serokat yo kilingan kengse wah sopo ya ono ketek putih memplak aku Raden Anjilo awakmu sopo Diktyo Golo Hanoman namaku Diktyo Golo Hanoman sing guri yo aku kadangin kakang Kolo Hanoman yo aku Diktyo Golo Prabanjono aku Diktyo Golo Prabasuta aku Diktyo Golo Andoyowati waduh awak mojo akakeh suara sabab poh mu suara dati witing poh ora karuan iki sing gawe rusak aku niat tak jebol, niat tak tangan kap. Wah, ayo dikeroyok, ayo dikeroyok, ayo dikeroyok. Saya gembreget hati ning anjil sak nalika Diktyo Golo Hanoman sak dulure dipun gigiti anjil pedhot ngemasing wah loyo mati kabeh kacau
Buta petang perkoro. Kolo Hanomang, kolo Prabanjono. Diktio kolo Prabasuto. Diktio kolo Handayabati. Wah, itu ngantar sing buta ae. Jenengi kok api-api. Yang siji, Diktio kolo Anoman. Anoman lan Diktio kolo Prabanjono. Lan Prabasuto. Lan Handayabati. Jenengi kabeh tak baik, ya aku Hanoman. Ya aku Prabanjono, ya aku Prabasuto, aku Handayabati. Wong aling kok gak nerima no kumpul no balam. Ngalengku balaning dosa muku gil Raden Anjira Kencana ya Raden Anoman Dayawati Prabanjana ya aku Prabasuta wong ngalengku mlumpukno balamu aku sing rusak negaramu. Tengkang ngungsin dolek panggonan pados penguripan halit pengamuin Raden Anjira Kencana opo din sakniko gadah jeneng ya Prabanjana ya Prabasuta ya Anoman Dayawati ngamuin Anjira Anoman Dayawati gondam poro kawula dosa nuka goyo bekakak nimbali engang rai Gunawan Wibisono. Hei Gunawan, Gunawan, hei hei atas. Dewa Batur ya jagat wasesaning Batur. Wah. Gunawan. Gunawan kadangipun kakang Yayi Gunawan Wibisana. Nuwun wonten dawuh. Kakang Prabu, apa maneh siati nampa timbalan mangertenono yen panjenengan negara Ngalkodring gondaming para wadyabala, gondaming para kawula padha pating jleret tangis iki ana apa Yayi? Jadi ramus tajan kadangku kang Anom nanging kak weku ingsun menangake yen pancening kahanan iki sediraning kudu betang kahanan iki adi. Wong salwangsul kula sampun ngaturi pirsa dumateng kakang Mas Prabu Dasamuka. Duh koko Prabu nanging padha tesih dereng dahar kula. Awit kawontenan ing negari Ngalengkon kok sampun pinatan benten-benten ipun nggih lepat paduka piyambak. Salah, kowe salah. Salah kan ana apa? Ana apa kok dadi akeh para kawula pating jlerit?
pisan. Wah, menggodi si Kakang Prabu, aku dulurmu Kang Anom Kakang. Senajan tohaki wujudku buta, aku wajib ngilingake Kakang Prabu. Kumbakarna enggal-enggal matur apa sing kok aturno? Ngene, Kakang. Sing wis kelakon iki aku nate rasan marang adikku Gunawan. Yen panjenenganing Kakang iki luput nanging durung krasa mongko panjenenganing Kakang Prabu dosa mungko iku ratu rat wetu sewiji weting ratu diguguh wong sak negara. Kok dadi nyandang lali moh dilingno dulur. Wah, Kakang. Mbok yo enggal panjenenganing Kakang dosa muka iki ndang ngilingo. Sing wis kok boyong gancik oneng dalem taman suka iku sapa, Kakang? Kupingmu ora ngrungokno, eh? Yen iku Sinta calone garwa aku. Sadriki kedhaup rego, sadriki kedhaup Betoro wetati calone garwane dosa muka kok wani. Rego kedhaup marang Sinta. Wah, iku rak saenakmu dhewe, Kakang. Wis, Kakang. Ojo, Kakang. Akakeh matur mundak mungko kaluputa marang Kanjeng Gaka Prabu. Kakang Kumbakarna amung mandheka semene. Ya wis, Di. Masa budu si Adi, awit si Adi iki sedulur anom, kaweku sakawenake mbetang mringkanan. Ini hanggonmu betang ke ora digugu marang Kakang Prabu. Ya nyumanggaake. Saestunipun menika wonten kethek duta sanging negari Ngayogja Pancawati. Ana kethek muni nggih Kakang Prabu. So. Engang pinatan Raden Anjilo. Jan, yen dak pinisi kok aja takon terus aja ngaku njaluk Kakang. Nggih, pamit ya Kakang. Kaget paman paman Gunawan ulang kene kula tebih dipun ali Kanjeng Paman Gunawan Untoi Bisono wonten menapa nimbalengang putra Raden Indrajit anak kungger Indrajit nyuwun wonten dawuh timbalanipun Kanjeng Paman Gunawan Untoi Bisono Rening iki mau ana ramen kang wis ndadekake gondam-gondaming para kawula. Inggih. Para kawula alit akeh kang wis padha ngungsi ndolek penguripan dhewe-dhewe awit ing kono ana salah sawijining kethek putih meplak dutaning Nalendra Ngayogja Pancawati nggir. Sinten paman? Araning Raden Anjilo Kencana. Anjilo Kencana. Gondaming para kawula dening ramamu tak jung sarana becik. Ya wis panggah, citramu mosok ora eling dening watak wantine wong atuamu Drajit. Waduh, paman, paman tiyang sepuh kula piyambak. Paman, pemanggih kula mboten sisah Kanjeng Paman kondhatak. Kata yang dipun aturaken dumateng Kanjeng Rama Dewaji
upamaning ora tak elingno. Lah wis aku iki kena denarani dulur. Duk nalika semono ramamiku wis percaya aku diarani nujum yayi sliramu kang wis ketinggal bening. Sliramu dak wenake mbetang kanan opo ae. Ya rada bungah dene penggalipun paman. Aku ngrungokake dawuh pengendikane wong atuhmu Drajit inggih. Nanging ora didahar dene ngaturipun paman ana ngersaning yaiku Engang Rama. Lajeng kersanipun Kanjeng Paman, mbok menawa titi wancin mitur kahananing jagat. Mbok menawa sliramu ngger sing bakal pinunjul derajat cekel petu ana Araden Anjala Kencana nyuwun tambe pangestuan. Iya iya tak tangestoni nggih. Cet nang soe ngayok copol Cetjani rokrato Ih ketek putih Sopoy Putra pembayuning Rama Dewaji Dasamuka Ya aku Raden Indrajit Raden Indrajit iyo Putraning Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka balik sinelam sopo. Aku Raden Hanjula Kencana. Ya aku Anomandayawati Prabanjana. Ya aku Prabasuta namaku. Wah, keliru olehmu matur. Iku ngono Bala Ngalengka ora peduli. Bala Ngalengka wis ora ana sing ana mung aku. Karep ngopo Drajit awak menganuto tak bondo wiyaksanane dak aturake ngersane Kanjeng Rama cocok marang kaluputaning Anjala Kencana yen gelem aku enak sedalam nanging ya aku kelaksanan bisa kok bondo yen wis sempal bauning Anjala Kencana mandi swaramu gembol siram. Thank you.
ae meyatani tandang. Sahahahi. Anjilo kencono ayuh Ndrajit maju. Rebutin aku anjilo kencono. Sektio orang geguru aku wong lanang ora suka kuatir nyawa aku. Suki gendak. Wolancang iyo aku sing bakal mungkasing jiwaning ramamu dosa muka. Ojo kaya sumbar lumrah. Sumbar petak mento tanding. Sepisan tak sepuro ping pinduk kalau mertoping tulat pengadilan. Sirgo kinugo mangkrak kaya gelat ngadek kaya kong sedeng paningaling. Anjil kencono tak candak ngemasi pati dening aku. Maju. Raden Anjilo Kencono kaya-kaya orang kang bandingi kasten Ndrajit ayo anak yang barep karo dosa muka maju beber katik dan wira ngopo tak gendeng yen aku kalah karo Anoman. Semua miring sampai
ngarega. Nresep nandri ya Raden Indrajit senajan to kalau nanging piyambakipun boten purun mundur awit rumaos dipun bata ingkang paman Gunawan Wibisana. Senajan anjila kencana Anoman Dayawati ora gelem kalah, dodo kalah ya wis oleh gawe keturutan anggone dadi dutaning Nalendra Betala padha kendel. Padha gedine tekad tandane Raden Indrajit rumangsa dipoto Gunawan Wibisana kaya-kaya singa ludra patrape. Anoman Indrajit ora bakal mundur. Padang bangun rek no mangkin to paman Gunawan Kuntoi Bisono sekejang gini kulo bandingi setinipun anjilo mboten maos kawon paman kunggi paman nyegah dateng kang putro Indrajit wonten dawuh lerawa disik ngir sebab aku nyawang anggonmu prangki kaya dene padha tekating Anoman Dayapati ya Prabanjana Raden Anjilo uga sriramu ya mengkono. Lah yen anggonmu peperangan iki moh kalah, Anjila ya moh kalah. Dak kira gak putus mundak ala umuming satriya kaya dening sriramu iki. Kersanipun Kanjeng Paman. Lera dhisik yen kenek tak runding sarana becik bakal yaiku keturutan kang dadi kekarepaning Anjila. Dene orang kena dak runding sarana becik apa kekarepane mengko aku kang sagu mboto isine rambung nggih iki ngesake dawuh. Thank you.
sing nyegah derajat peperangan karo aku. Ono wong meneng anteng ganteng sopo. Derajat mang gak pantas yen dadi anak Dasamuka. Ganteng tur gagah kaya-kaya upamane satriya, ora ana cacat ya. Ora perduli wong gagah, ora perduli wong bagus lurus yen atas sing salah. Ora kelakon dadak wong salah iku pinayungan marang dewa kang murbeng jagat sahahahi. Wong ngalengku sak pira gedene kadigdayan Anjala Kencana bakal nadai kadigdayanmu. Lera dhisik Anjala Lerena, aku kadang ratu ngalengko. Ya karep opo? Mandeko luwih dhisik opo kekarepan aku. Ketengel sumong nyaring mentong petang enjing sopo nyedak marang Anjiloe. Aku kadang ratu ngalengko, kadang anom marang koko Prabu Dasamuka. Ya aku gunawan Kuntowi Bisono ladalah duluring Dasamuka. Iya wis mandeko disik anoman yo Anjala Kencana lereo. Yen panjeneng sira menyegah marang Anjala Kencana, tandane yen ngalengka wis bakal ikut ngesrake bendaraku Ayu Dewi Sinta lan Dasamuka bakal tak bondo wiyaksanane. Mengko dhisik. Engang dadi kekarepan aku pinanggih marang dining sira anoman yo Anjala Kencana ora mung iku. Opo garping gunawan Kuntowi Bisono. Opo garping gunawan Kuntowi Bisono. Keponakanku Indrajit iki mau tekate gedhe sajan anoman duwe tekad gedhe, moh kalah karo anak ngalengko. Iya, iya. Anak keponakanku ora wedi mati, sajan anoman ora wedi mati. Seliramu tak takoni duk nalika nampa dawuhe pendaramu Nalendra Bathara Rama. Nampa dawuhe pendaraku Nalendra Bathara Rama. Iya. Sababe ngopo? Aku kok takon sinapun werna-werna. Mengko yen gambrang anggonmu yaiku paring keterangan duk nalika ana ing negara Ngayogja Pancawati, aku uga gamblangake. Dining aku nampa dawuh, aku kudu bisa mboyongi pendaraku Ayu Sinta tulak wali bareng sedina. Oh ngono. Iya. Kudu bisa mboyongi pendaramu Ayu Dewi Sinta saiki kok boyong saiki balik nang Pancawati. Mengguno. Iku ateges tulak wali bareng dina. Iya. Wis ora ana paweling werna-werna tumrap bendaramu nyang sliramu Anjala. Wis ya iku. Dining liyane ora bakal tak bagas.
sing perlu aku bisa mboyongi pendaraku Dewi Ayu Sinta. Yen ngono aja perang. Sing perlu kepingino mboyongi pendaramu Ayu Dewi Sinta dan keturutono. Upamane nganomen iki perang karo keponakanku durung mesti lho anomen. Yen keponakanku mati saka tangane nganomen. Durung mesti Drajit iku mati saka jodho sing nganomen. Senajan ciliramu uga mengkono. Anomen durung mesti yen wedi mati karo bolong alengka sapa ae. Iki ora padha tekate. Panjen al dhisik aja krusu anggonmu nyaut kang dadi aturku marang Anoman. Iya. Sepisan Anoman duk nalika budha saka negara Ngayogja Pancawati, riwayat urip iki akeh. Lah kok ngerti yen ngono sliramu mbiyen weruh aku budha saka negara Pancawati. Kabar pisan aku gurung nati metu saka jurune Perseban awit bola bali anggonku ngaturi pengiling marang Kanjeng Koko Prabu kadangku dosa muka dangu iling mengkono munggu rasaning angen-angenku kene Anoman. Lah kok mangerti jajal yen panjen waskita yen panjen mangerti riwayating uriping Anjilo Kencana duk nalika mangkat saka negara Pancawati beberen temen. Iya. Ora yaiku wirang babar pisan. Ya. Mangkat saka negara. Wis ana begalan. Ora dibegal buta, ora dibegal kewan liyane. Kancik ana alun-alun ciriramu wis dikroyok bala weri. Iku upamane wong tapa Anjilo sik kuwacuba. Wong kuwacuba iku bakal nampa apa sing disedia. Mokal yen ciramora nyalang mokal tak tutukno. Kancik ana kono wis mari wadya bala wanara padha kedengser wedi nampani daya sektining Anjilo. Nganti sapa bedhes sing tuwa iku? Ing yangku ngono. Iya. Terus akhire kabeh dicegah nganut-nganut. Iya. Budal-budal wis ana patuladan, wong wis enak-enak budal kedangdangan bengawan silu gonggo. Awakmu kaya wong ketenggengen nalika semono. Nanging batinmu tetep gedhe tekating si Anjilo. Lah. Iya, panjen. Saking ora serantaning pikiring Anjilo, ndango teko tujuanmu lali nalika semono awak niku ngasto milik saka negara Pancawati milik si pendaram. Iya apa ora? Lah, sih Gunawan. Apa? Orang kok dadi waskita kok dhisik tak tutupne. Iya. Sangking ora sarontoning yaiku angen-angen ing ana mula nganti besok titenono ya Anjilo. Wong iku yen kurang telaten ingkang dadi angen-angene ana aibilaine sabab sarono ora bisa ngendhaleni kanafoning pikir. Wujude dirame nggalo kancik nang negara ngangko olehmu mencolot tuna jungkat keturutan mencolot ana gesik kidul nanging alih-alih diampal kecemplung ana sak njerone bengawan silu gonggo pulih jange gelis tambah suwe lenger-lenger ana ing gesik sisih kidul diramu kok iso jerit-jerit ngono nangis kaya patraping bocah cilik. Waduh Gunawan. Iya panjene bener usono ana kang nulung ing kono ana dewaning iwak. Lho, awakmu biyen wis salah. Dewaning iwak wis angen-angen miku nyepelekno. Wong atas sing anak-anak iwak kok dadi arep mundhut mantu aku. Apa kelakon aku kethik ora biwak. Rak ngono batinmu biyen aja kok gawe. Iku
batin kang culika ala. Yewih kulino culika ala tumrap liyan aduh. Anoman eman kang wujud den arane satriya. Mongko satriya ku kudu kang utama. Yewih satriya utama iku angen-angen ala iku iso kok kendaleni aja kok umbal. Ono ngene ngandel jaring ini ngandel oh gak putus gak bisa utama olehmu dadi satriya. Ladalah ora ono kang selip anggenmu paring dawuh tak tresno kelaksanan Anoman ditulung dewani iwak nganti kapundhut mantu ana kono cinerek jagat ora kena dinaya kaya ngapa. Ora kanthi kenyono-nyono ora niat palakrama, sliramu kabundhut mantu dewaning iwak besok iling-ilingen ya Anoman. Sliramu besok duwe turun. Cek ana sing nerusno, kahanangmu iki besok cek ana sing nerusno. Dereng tetak saknalika kaya goncang pikiring sang Anjilo. Aduh, Gunawan. Oh, Gunawan iya, iya. Nadi di sono iya iya jagat jagat dewa Bathara aja kaget Anoman aja kaget Anjir. Mbok menawa iki mengko bisa kok rasakno usana ndadekake weninging pikiring si Anjilo sing ndadekake seneng ya jliramu. Iya, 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 Gunawan. Heeh. Tresno anggon mbeber riwayating uriping Raden Anjilo dik nalika budhal saka negara Pancawati. Usana jliramu yaiku ngrutuhake basa utawa ninggal lekas marang si garwamu. Lah ngono. Iya. Jagat nyekseni. Mula kaadilan ing jagat iki mesti ana gak katik gak. Ana bebasan. Sektiya digdaya. Gagal perkusa nanging ing kono wong iku salah. Dak kira ora bakal langgeng anggoning gesang oning nayu mercapada. Amangka wong iku gagah. Wong iku digdaya. Nanging rening tujuaning ala tur ora bisa ngengkrek kanafsoning batin. Duh, Anoman. Isih urip wis kesasar sinasan mendane yo. Ya wis bali nyang jaman kelanggengan. Iya, Gunawan. Nganti siramu daya-daya pikirmu sik kurang marem dango kancik ngalengko dango kancik ngalengko pasar maneh ana pertapan kendali sodo ambas suwe ana kono iya nanging winangka gelis matur kesuwun karo sing momong uripmu kesasar miki kesasar pengiling. Kesasaran iki padha karo ketemenamu iki lho iling-ilingen. Tantep pamunang Gusti iku iling-ilingen. Iya. Ana kono nganti balapan karo candrike Penemban, nganti penembane wis titiwanci cinareng jagat manunggal nyawiji karo awakmu. Umpamaning sirami iku dudu wiji kang wening, dudu wiji sejati ora klakon dadak sirami iku pinanjingan pandhita kang gentur tapane. Waduh iya. Matur nuwun pengilingi Gunawan Unta Wibisana. Kelaksanan kancik ana ing Alengka, mongko sak awas-awas sing awakmu durung ngetis kaya ngapa gelaring Alengka. Iya. Sarane kepanjingan sektining sang Penemban Begawan Kapiwara nyawiji sak candrike karo awakmu ana tetembungan Trikunta Warapalka sing tunggal. Triwilangan telu tunggalnya wiji wong telu dadi sawiji padha karo muwe teguh dadi ning si Anoman. Iya. Durung kancik ana Ngalengka nyawang kaendahan ning negara Ngalengka sira wis kaya-kaya marem. Sebab wis keturutan kancik ana negara Ngalengka. Iya.
Wis dak cekak aos anggonku. Ngaturi pirsa marang Ki Anoman. Lha kok Ki Anoman mongko tembung ki ku wong tuwa. Wis pantes aku nguwuh Ki Anoman jalaran kang wis panjing ana awakmu wong tuwa. Wong tuwa bisa nuwak kanan. Bisa yaiku dibasake sepuh nyepuh ana para kawula anom. Wene ana conto kawula anom. Iya. Yeah. Seliramu kanci ana kene kok isih tetep butuh perang kapan kleksanananing seliramu iki mboyongi pendaramu Ayu Dewi Sinta Anjilo. Kok iya diweningno dhisik anggonku ngaturi pirsa iki kersa dahar aturku marang Anoman iki bisa bening, aja butuh perang. Yen butuh perang ayo perang. Aku tetep mboten keponakanku nanging gak putus. Anak keponakanku moh kalah, sediramu ya moh kalah. Gak kira gak putus, dudu iku tujuanmu. Yen pancene Anoman iki bisa ngrasake dening aturku, aku matur kesuwun malah mandan besok aku iso dadi dulur. Waduh Gunawan Bison. Kuta awakmu ku ngedulure mungsuh. Yen deleng tata gelar bukti lan kawujudane silamu ki lak kadange dosa muka. Nyata. Aku kadange Koko Prabu dosa muka mandar Koko Prabu ku mercaya marang aku. Kena denarane aku iki nujum ing negara ngaleng kok ora wis diendel marang dawuh Koko Prabu. Kawenang nopo ae? Nanging kahanan sing kaya mengkono iku opaku melu Anoman. Opaku dederek kersane Koko Prabu dosamu kok yen atas sing Koko Prabu ora kersa diengetake. Lah yen aku iki nderekno luputing Koko Prabu sing kaya mengkono dudu nujum aku dudu pini sepuing kahanan ing negara. Ngalengko. Ya wis, yen kaya mengguna aku nganut temen, nganut ngenek oh ya. Iya. Anak keponak aku sing nyekel awakmu mengko yen nampa sidang ana pengadilan negara, ngalengko nganuto matura yen awakmu dicekel Indrajit setemene keponakanku cek duwe pelungguan ya, aku ngenek yen pun paman wis Ndrajit tak kira gampang anggonmu nyekel Anjala Kencana bondon cawisno Jalarante inggih. Ayo, gitu ngeledek tak lepasi Jalarante rupa bandan. Ayo, ngelawan lo karo Ndrajit wis. Nah, Ndrajit wis. Alis kenek barang wis meneng katanya kok tembeling kira ayo, mungkui salah. Ayo, diatur lo yang kesani ramamu. Semungguan. Koko Prabu. Dadalah iki gedheke. Inggih, menika kethek saking Pancawati. Dutaning Bathara Rama. Kethek putih. Kurang ajar. Iya. Batine Anoman kaya apa? Bisane aku ngukur dhukure dasamuka. Sakalika mencolot ana dhuwur meja isih dhukur dasamuka. Salah.
panggah batine Anoman. Lah kok sik dukrut. Dosamu kok karo aku. Buntut diklewer ana meja. Pas dukure katimbang ketamban buntute nganon ketamban meja. Pedes kurang ajar Gunawan. Wonten dawuh. Sekabeng Purwadya Bala. Kon yaiku nyiram lakuning lengo kang bisa kobar. Oh mekaten. Drajet, Drajet wonten dawuh. Kabeh wadya ana wadya apa? Apa? Nyidul kobong banjir geni kater-kater kabeh podo kater sing gak kobong jidari karso. Indrajit dipun gadang wonten dalam pitukung. Pak Kaliko kobaring kawontren dosa muka nguyen bekang. Gunan, Gunan, kurang kaki telat salah. Enjoy. Ya ini. Kumpul karo ini. Bedang, bedang. Gua ngatasing duto sokon negoro ngayu jopo nyotis genek di kobongku tadi malah. Poro kaulo podop. Omae kobong apa? Inggih. Kakang niku wong wangsul lepat njenengan. Balak balik salahku menawi sintom niku mboten dipun angsulaken. Dateng negari Pancawati kula kinten telas Madya Bala. Nalika kurang gajet lho. Kuntoy Bisono dipun popo lempung pupun sing kiwa lompo meripat dipun cocai pusoko nangis karo braga aduh dewa. Wah koko Prabu, koko Prabu kumano ora tak timbali kok moro, eh? Wah, ojo ngono koko Prabu. Adikku sing ora nanti luput. Kok dadi tega mentolo koko Prabu. Aku sumpah aku mau sowan koko Prabu. Hegat ya. Boten mentolo ningali Kang Rayi. Sumpah piambe pun boten purun sowan. Salane minipun pegel atine Kumbo Karno topo turu telung taun gak tangi. Oh.
peno denarani Anjila Kencaniku wanara Trenggana Sura. Wanara wujud ing kethek Trenggana, Trengginas Surawani. Ora ana kethek Trengginas Surawani ya Anjila Kencana ya Prabancana Prabasuta Anjila Kencana ya Anomandayawati. Dipun obong dosa muka. Mboten malah kobong ana malah para kawulaning ing negara ngalengko akeh sing padha kelangan daleme dhewe-dhewe. Saknalika Anoman mencolot wonten Grigantara njujug wonten ing dalem Taman Suka. Ketinggal sumu miring sanya ngargo dedali menjang bos Ayu Dewi Sinta duh denayu sumangga sak menika dinten paduka denayu badhe kula boyong dhateng negari Pancawati ngawit kula sampun pikantuk damel pangestunipun bendara dalem Bathara mangke pangestu paduka denayu Dewi Sinta Anoman wonten dawuh ngene ya Anoman upamane aku kok boyong saiki ya wae nanging upama kanci ana negara Pancawati ora wurung yen aku iki ora kacidra maning mesti den cidra maneh Anoman aja kesusu boyong aku lho sampun kelaksanan senajan kelaksanan ana yen upamane aku kelakon kok boyong saiki menika nangan dosa muka mesti dicidra maneh ora-orane yen aku dilus tansaya aku dipeksa pinaksa apike matur wae ana ngersaning pendaramu ya Anjila kados pundi menggah kersanipun pendoro dalem Ayu Dewi Sinta matur yen pancen aku gelem kaboyong nanging besok boyong aku nang Goro Pancawati bisa kaya kemanten ngarak duk naliku aku anyaran-nyaran karo pendaramu. Aku orang jaluk apa-apa Anoman pendaramu kokon mendung bengawan. Silugong kokon gaya tambak ono kono Anoman besok tangkise kena kanggo dalane kereta Anoman. Lah tinggi. Mangesto akan dawuh. Utamanipun kula menika nderek dhateng Pancawati dos pundi? Akang Mbok Ayu, ya gampang trijata ora kelakon dadak wurung anggonmu. Duwe karep wis ana men semono anggonku meling karo sliramu. Wih, ladalah, inggih. Lajeng kados pundi malih? Ampun ngantos kula wangsul Kancik wonten negari Pancawati ampun ngantos nguji waken taosipun penggalipun pendoro kula Ayu Dewi Sinta. Aku ora yaiku kirim apa-apa mung aku ngatur iki Bokor Kencana. Aja kok buka yen durung ana ngersaning pendaramu nyoh tampan ana.
aturno pendaramu. Inggih. Aja kok buka manda tutupen sing rapet. Lakuning bokor kencana. Dodo. Bokor kencana iki dibuka yen kancik ana ing negara Pancawati ngersaning bendaramu, Anjilo. Inggih, mangestu aku dawuh. Yen ngaten dhewe-dhewe kula nyuwun pamit. Mengko aja nganti sirami iki yaiku lali pawelingku. Mboten menapa denayi. Yen ana dalan nangge sopae gelem tulung. Anggon mono tengahnya dalam sak balik muiki anoman. Iki ngestakan dahulu yang bilang. Doyo doyo kulo nyun tabe panges tu. Nah kok orang Bali. Iki jalaran dipun ketipiare. Kas nggih benjang malih menawi tindak dateng alengka dirojam pun ngantuk supen nggih Anoman. Yes, opo pawelingmu bakal tak estokake. Nan maneh ayo diwani kita semining balik ing Anoman. Malah mandar Anoman balik mikir ya kojo nganti ana alangan sawiji apa-apa Anoman. Iki yen mila mangaten menopeng yang sampun kadawaken datosaken tentrem ayem boten wonten alangan tu gak menopo-nopo sak wangsul kulo dateng negari Pancawati. Iya Anoman nirsambi kulo rahayu sak lawas-lawas ya Anoman. Yang lajipun wonten Kondoromo Tambak Anoman saknaliko wangsul dateng negari Pancawati. Arahayu, arahayu, salamilaminipun dining konduring Anjilo ya Anoman. No.